Terus muga-muga Pak Jari entuk barokah. Amin. Nandur pari sanding sumur. Maksude panjenengane Bapak Jari panjang umur. Adoh sangka bilahi. Amin. Cedhak marang rejeki. Amin. Jan mantap aku pentas ning gone Pak Jari. Sebabe toprak lagi teko mangane iwak sapi. Cocok. Sore jangan bening tempene gwedhi-gwedhi. Pas. Sayang sithik sing nyambel mang sapa. Alah. Aku ya gak gene leh tembok. Rega mau. Tak lirik ketoke kok kaya dulur kowe dok gani ku mau. Bojone jas gace. Zaman mawon. Lah rek, ya bener upamane masake asin. Loh. Wong ora tau ning omah sing lanang. Lah sing lanang endi? Gawene ngetutno ketoprake rabun nutuki bung sing tuwa iku apa? Bung umume bung ya enom kok bung tuwa. Sing ditutuki bung tuwa. Kok iso bung tuwa lho? Bung kotan. Tukang ketake rabun piye jas gace piye? Lah mongko nunen-nunen wong wedok iki sak mangsa-mangsa masake asin. Pe ngerti ora? Ngerti. Piye? Biasane nek wong wedok masake asin iki kudu rabineh. Waduh, waduh, waduh. Pe iki mesti mbanggep jorok. Umume anten ngono wong wedok iku nek kasinen iki biasane kepengin rabineh ngono lho. Ora kaya ngono kuwi. Lah kok iso? Ora kapasan, ora cabean, ora mbula, ora sering. Heeh. Sak mangsa-mangsa wong wedok nyambel asin mertandake kokean uyah. Iya, merga kasinen ya. Ketau ngerti uyah? Uyah rek laroh. Rasane piye? Ndinding nggon ora kapasan, ora sering, ora cabean. Ku nek uyah rasane ya asin. Wah, goblok meneh iki. Uyah kok asin. Uyah iki ya pedes. Dadalah. Lah wong uyah kok rasane pedes iki lho. Penak ora percaya. Sesuk mek telung untu ora usah tek sak raupan. Matam jilekke telapukane kok seselno. Pengko sambatem aduh asine apa aduh pedese. Beleh mripat. Heeh. Ya aduh pedese. Lah mula kuwi ora ana wong sambat aduh asine. Pusate uyah endi? Dresi. Lah kok kaduhan. Lah jenenge dresi kok mbanggi. Ra iso. Tasik sono. Ora iso. Lah pusate uyah endi? Nang botekan. Gatek ngono. Ketumon pamane mah wong wedok-wedok masak kurang asin. Kurang asin cah kurang uyah tak moro ning dresi mek uyah ra ora le. Tak jujuk botekan mek uyah ta apa. Ilat temok lunyu. Kaya ilat boyo. Ambes ki ayo ning botekan. Ning pusate wong gawe uyah kuwi ning dresi ngono lho. Sing tak karepe. Aku gak takok pusate gawe, pusate uyah. Dasar jangan bening, sambles rada asin ning tempene gedhe-gedhe. Kanca-kanca iki seneng enak mangan jangan bening. Aku terima mburi ra apa-apa wong aku ora tau melu mangan gandeng jangane bening aku kepengin. Lah, sego tak ciduk, tempe tak caweske loro, sambel uga tak caweske ning sendok. Alhamdulillah aku nyiduk jangan ning gone apa iki? Baskom. Baskom nganggo irus. Heeh. Wedi tak gawa minggir. Masakku nak iwak meremang ah. Lah jebule. Renges jebul laos. Ngene rek. Nang ora apa-apa langsung tak ulu. Lah kae sambok ulu. Iras ngirus tak gawe tamba. Tamba apa? Ususku kan panunen. Lah ya wong usus sik panunen iki tak. Ora wong gladrah entek ana. Tur awake dhewe bengi iki ngabdi ning ngerang. Heeh. Kowe sajrone ngabdi ning gone ngerang iki masalah salat tau pegot ora? Astagfirullahalazim. Olehmu takok kok perkara salat. Jenenge aku ngabdi ning gone Rama Sunan iki kaweruh Islam dak gunake tegas nglakoni salat iki kewajibanku.
aja mlepuk lho, pergawang kaya aku iki agamaku Islam. Dadi nak soal salat ora tau pegot, nak Jumat aku ya Jumatan, nak Minggu terang-terangan aku ning gereja. Ngene kok ora dalu dikepethok lambe ben dombleh ngono le. Lha ngopo? Dari agamamu Islam nek Jumat Jumatan kok Minggu ning gereja le. Ora ento. Ya ora ento ah. Lah sebab e? Lah nek ngono kowe ra Islam ngiras-ngiras ambek Kristen, urusane apa kok teko ngiras-ngiras Kristen kuwi? Lah Minggu ning gereja iku apa? Aku adol es. Ora ento wong nyambut gawe. Dadi kowe ning gereja dodol es. Dagelan nak dremise ngene cah. Jajal kowe nak wong Islam ngabdine nggone kasunanan ngerang salat ora tau pegot. Heeh. Kowe masalah salat tumakninae salat ngerti? Ya ngerti ya, Mas. Tak takoki utawa tak tes? Takoki tesen ora terkae. Maksudem piye le Pak Wan? Lah ya tak takoni utawa tak tes. Lah ya tesen. Lah ya ora terkae kok tesen. Tegese jajal lho. Nek arep nyoba coban. Lah nek arep coba cobanen, nek arep jajal jajalan. Salat jare kowe ora tau pegot, tumakninae wong salat kowe apal. Apal aja. Jajal niate maghrib iki piye jajal kene? Ayo. Ya Allah, ya Allah. Maghrib. Dungokno ke ben apal. Bismillahirrahmanirrahim. Usoli fardul maghribi saat no salat kusoli, kusoli apa? Oh, ku pengen sing dublak. Usoli, usoli kok. Hus, hus, huse bapakmu ngono. Usoli are hus. Bener ora tau buka kitab Quran niku. Ora ana kitab apa kitab Quran, tegese kitab Quran itu. Aku ora tau nak paham ya aku tau ngerti buka kitab Taurat. Taurat are Taurat. Dungakno. Taurat ki ngerti maknane kitab Taurat ta ora? Taurat ku maknane apa? Ditata, dikocok terus diseret. Itu kitabe paham. Dadi bapakku penjudi remi ngene. Mula kuwi aja jajal niate maghrib. Bismillahirrahmanirrahim. Usolli fardhal maghribi salasa rakaati mustaqbilal qiblati ada alillahi ta'ala. Allahu akbar. Wis bener. Bener eh? Tumakninae ya bener. Ya pas. Umume wong salat madhep endi? Kiblat. Tawang ngulang. Salate kudu madhep ngulang. Lah kowe kok madhep ngalor? Pak War. Panggunge madhep ngalor, Pak. Ora urusan ah, ngono ku jenenge nek iso salat. Ora ketang panggunge madhep ngalor. Ning nek kowe kula kulino salat ra madhep kulon, ebani. Ya Allah, ya Allah. Usolli fardhal maghribi salasa rakaati mustaqbilal qiblati ada lillahi ta'ala. Allahu akbar. Rampung iku terus apa? Takbiratul ihram bar kuwi Al-Fatihah pas ngono kuwi. Ya pas ah. Tumakninae. Ya pas ah. Lah kowe salat kok tak omong-omong iku ora batal salatem. La ilaha illallah del del. Lah wong mbok takoki terus kok. Lah senajan tak takoki ning nek kowe ngerti tumakninae salat ya tak takokno ya meneng ae. Lah padha dagelane. Nremimil kaya jenate sarisih mbanggi. Pak War, kowe iki mbok nek ngemadake wong e mbok sing apik, saawan girang grawan. Iki aku sarisih mbanggi. Lho apa maneh sarisih mbanggi lho biyen mbek ngono lah demenane Pak Am. Tak omongi. Omongi apa? Aku iku ndek tangga, ya ana ya kiyaine wong kapasan. Apik. Jenenge Bajuri. Ya ya terus. Delalah ndek mantu iki gara-gara anake karo mantune ku SMS-an. Tegese ana SMS sing nyasar. Ya. Lah anake Bajuri ku mondoke ning Kemadu. Ya. Lah bareng ora tuane karepe ya gaya. Iki lho Pak Klawor mantuku bekas pondokan. Delalah jenenge Abdul. Heeh. Barang para tuane ning sawan Daud, dekne salat ngasar tak ampingi ae. Dari bekas pondokan Kemadu ndak tenan no. Lho, salat zuhur iku umume pirang rakaat? 4. Iku ping 5. Ora enak apa. Sumpah lho, tak takoni, Dul.
sholat tok ping 5 rakaat tuh karepem piye? Nggih no Pak. Lah kudune Pak, ya ping 4 timbangane kurang ra luwung luweh Pak. Kalah aku. Gregeten tak anu tak omongke karo marotuane. Marotuane aja kurang percaya. Garane aku ngelek-ngelek mantune. Karepe ape ngetes, ape pamer karo wong-wong. Pas maghrib wong jamaah kan pirang-pirang. Lah karepe dingkon ngimami. Lah delalah bocah iku mang kesusu. Blebetan terusan sing dinggo iki nambah ora ketu nambah helm. Barang pas adaan makmuman lillahi taala Allahu akbar. Rampung kuwi terus kabira terus Fatihah. Barang Fatihah iku jawabane sing do makmum. Bener iku dene ra walandol niku ra kudu amin. Amin neh. Barang ngene iku lemang sulit ya aneh. Aneh. Wong do ngiklik kabeh. Walandol ya terus kipli. Kipli lho. Kene kaya dol kipli ya. Bocahe tak omongi. Senengamu ngrembug bar perkara Islam, agamamu ya Islam. Islam. Apal huruf hijaiyah? Aduh ana 30 kalbu. Lam jalalah huruf hijaiyah 30 alif ngantek alam jalalah sing paling sugih dhewe iki apa? Ambyah ora isa. Iya ora isa. Lam alif ora isa. Tak takoni kowe. Heeh. Huruf Arab iki ana 30. Iya. Kalbu lam jalalah. Lam jalalah. Huruf Arab mulai alif ngantek lam alif ambyah sing paling sugih huruf Arab apa ndel? Sa. Lah kok iso? Merga sak isine dhuwit. Jawab ora. Para sederek-sederek. Huruf Arab sing paling sugih sak, merga sak isine dhuwit. Ancene ya bener kowe timbang wong kentir. Lah monggo men aku kentir ya nang gurune. Lah gurune? Kowe. Ya ora mung aku dhewe sing kentir. Lah sapa? Panjak ya melu kentir. Lho, panjak kok mbok jarane kentir. Lah ngerti nek aku wong kentir ada ditaboi. Alah ya ana gurune. Sapa? Sing Pak Jari. Pak Jari kok kentir? Sing jarane kentir sapa? Bijaksana. Tegese wong kentir dikelompokno ditanggap penghibur dekne. Ngene lho. Sesuk mulai dikeki dhuwit. Sesuk dikeki dhuwit. Aku nana sasi badha mulutnya sedih ndel. Lah kok sedih? Ngerposo karo surai lo tenang turuku. Lah sebabe? Sasi biasane nak badha mulut besar sawal ora iso nurokke wong. Sebabe Pak Pak? Bayangno ah. Pak Jari iki ora ana udan ora ana angin nandur roti. Lho tukule kok nambah beras, rokok. Loh. Kok iso? Dan nyatane gulane pirang-pirang, rokoke pirang-pirang, mongko sing ditandur roti. Kerukunan Pawar. Delalah wis nglumpuk dinane Rebo Kliwon malam Kemis Legi. Iya. Ana unen-unen Kemis Legi iku nak dipetung Jawa, Kemis iki pira? 8, Legi 5. Dadine 13. Cara petung wong nandur tibane tiba apa? Lah tiba apa Pak War? Adam, Adam. Mulane mulai sesok banyune teko ya mesti do nandur gabah. Ana sing nandur jagung. Ning aku sesok iku ora nandur jagung, ora nandur gabah. Lah terus nandur apa? Bombo nandur jagung gabah karepe. Heeh. Sawahe bojo ki mok sak kedhok. Tak tanduri banggel tukule ya ora telo. Lho, umume wong nandur banggel iku tukule ya telo lah Pak. 12 taun tak tanduri banggel tukule. Lah ngono ana jalo dikeprok lambemu iku lho. Lho tenan. Ning mulai sesok aku ape tuku sawah sing kirane ora ketang lukon rong kesok. Zaman kemajuan. Karepku sok mbah nak menawa aku kebutuh. Heeh. Tak tanduri gedang. Cemen larang. Tak iso lah gedang darayu umum regane. Tanduri gedang raja ini tak tundun ra iso payu swidak yuto. Ini iki lho, omongane mbok sing surup karo kahanan lah. Wong gedang setundun nek swidak yuto iki lho. Umume nek gedang setundun iki ya 150 utawa 120. Weruh. Tanah sing tanggoni wedhus
Idol omah kae ora. Roti. Nek lukon rong keso kok ora ana. Lah ndek iki aku kebuta tanggone kok ke mobil putuku, putuku telus tak tukokno mobil kabeh. Waduh. Jos. Sawang ngamu kok mbok ketok-ketokno wong cabean. Nek ora percaya sesong kon maro kapasan. Engge aran mobil. Virusa. Avanza. Pajero. Lah terus mbok tukokno mobil apa iku, Pak? Sing kirane kena nggo nyambut gawe dam. Jos. Ora pati larang. Lah kok ora pati larang? Sing larang batune. Lah kok iso? Entar atom, Mek. Lah yo wong tukokno motor atom putu kok mbok pamer nang cabean iki lho. Timbang tanggaku tuku motor dam entek. Esok-esok ora diengkon nggo muat pedhi utawa krecak utawa boto. Esok-esok nambah tumpang idunak kon ado luduk. Oh, terdam kok tiga ador itu. Dam. Gamise. Saka ndem motor sapa? Dam. Oh, lah ngene lah jare dikeprok lek Kang Jas. Bos bagian endi, Bos bagian? Bos bagian itu nek dijak nyambut gawe reso cekat-ceket. Bagian iki jane mbarek ning ora kerumatan. Utang gapan lho iku ngenyek wong barek ora kerumatan. Mulane gedhe. Apik. Ya ora? Iya. Terus dedek piadeke suarane orangnya wongnya tidak nanti cah biar saya ada suarane gana wongnya tidak nanti wongnya cah pripate pilek nama power nanti jas orang-orang wong pate yang jeluk-jeluk ada wongnya dan suarane jas entut menawa iku ada wongnya rana suarane entut karena ada suarane orangnya rupane ya entut sing nonton kok pasukan ijo-ijo tok. Aku iki gak wonge, Bang. Lah lah lho, raine nambah kaya manuk kuwek. Kuwek. Kaya aja ngenyek bos, bos mbok nyek manuk kuwek. Itu aja galak, Bang. Kowe njaluk mecat saiki ta sesuk. Karepem, Bang. Aku gelem mbok pecat saiki utawa sesuk angklop undang tongno ah. Ya Allah, Del, Del. Lah kene yo. Pipine Del, Del. Ambane ngene ndal ndal. Matane katara. Lah, bebek ora pipi. Apa iki ndal? Batuk. Wong batuk arep. Ya Allah ndal ndal. Apa le Pak Bas? Sikile kok kene cini-cini ndak ameh lara ndal ndal. Iki ndak ameh rono sikil mecicile ngene ndal ndal. Ancene aku kena anu penyakit gula, mulane merit. Iki langen pandok kon dak kliso apa? Bak tangan. Tangan iku. Tangan. Tamplok lho, Bak. Tangan. Aduh raine kaya manuk kuwek. Tangan. Tangan, Bak. Kowe adek mbakas manuk, kowe dengar maksudnya manuk? Ngerti. Manuk apa sing betane banyunan? Surimbombok. Wablak. Dekuku. Salah. Lah manuk apa, Bak? Manuk ejas nak nggo menyangi lho. Macem-macem iki kok. Lah menyang ning ndi? Dekuku. Manuk. Manuk apa? Ah. Apik kowe Kang Jas. Apa mau unggah nop manuk ngantek cepet lawang. Bener apa klower anak jais kapasan iku. Lah, timbang mendel. Ya aku gini ya anak sari sembanggi kowe malu udah bakas apa? Ini mau orang ini iya ngiras-ngiras melean utawa ini Pak Jari nyekseni putrane Pak Jari didaupke ya moga-moga ya dadio kakek ninen-ninen kaya dini mimi lan mintuno dadi bocah sing migunani tumrap negara lan bangsa ora ya war ya ora kaya mendel dene dadi manten kok diarak wong ana 36 lho iku pamet ta apa war domoro bali desa digrop ya mendel iku ya ndel ya pamane kok ora ana hukuman tatak senengane buka isinan nang wirangan nah aku lho nalika dadi manten tok anake nyaming jeruk heeh dasar bapak itu terkenal untuk Kecamatan Sulang. Iya, jane wis ora nek wong Kecamatan Sulang bapak banter dadu kok. Tenan dikenal wong akeh. Bapak gula ora tuku kok.
tenan rokok ya ratuku. Ali ratuku kene wae. Dukun menawa dudu apa? Bapak gula ratuku, rokok ratuku, utangan kabeh ditotal sampeyan terusan nabar ndek gawe lagi nyaur. Tak anggap dukun jas. Malah le utang. Ngelewar iki ya wis sesuk ra ya lah. Ada golek gawean iki tak durung gawean nang entang piye? Mergawe apa, Pak? Lho. Nandur tebu? Ora. Cir gabah? Ora. Nandur mbako napa? Ora. Januari kan ketepakan sepi. Dup. Penggawean tak golek pengen sing entang. Aku di pengen entang. Engko gone pasar dindi ae. Aku kabeh gawe sulapan menek tampar iku tanpa cekelan. Kita warai piye? Serodok kedep mata ama. Nanti aku ora kedep. Bentuk era ini sampean iki wis nyukup lan nek ngomong nganggo kedep. Kedep ngono lho, Bak. Nginget. Kok ngedep? Bagian iki ora kedep blas iki. Kowe gelem ta ora? Gelem ah. Ha iya. Tapi aja mlepuk lho. Lho. Kedek. Wis asekseni wong sak ndi iki. Cabean iki lho. Aku nguwet ning tampar ora nganggo cekelan. Nguwet tampar iki lho ora nganggo cekelan. Kena coklek gulum. Wis ah, titene tak apane contone. Ketelier sikil. Ning dur tampar ora nganggo cekelan. Saiki mlepuk iki tenan ta ora? Nek mlepuk ta. Nguwet sak ndure tampar ora cekelan, ora cublok. Ora ceblok. Purwa dadi kutane. Sing dadi nyatane. Boh. Sekseni Pak Jari wis turu ta urung wong e mang. Yes. Macem-macem ae. Wis ah. Ayo. Lah iya. Ora ngono iki kira-kira iki bukti tenan ta ora le cah. Bosku nek dadi omongane sembunge ngopo? Kowe omong nek ndelok gombloh. Ora guyuke njaluk tak kandakno tak kandha dhewe kowe. Macem-macem. Bose jas ae ora ngara iso dagel. Nah bos langen pandol paling dagel ya apa ora? Iya. Iki lho delok. Bak. Piye? Pekara nyekel ketoprak mbah bathi mbah tuna kurang ngerti ning aja kendhat lho. Kendhat pirang arah. Rega canggonku iku ana tukaran pekara nyangoni anake kendhat. Ning disampingane yo. Gege iki trombok nggo kendhat. Aja awor ketoprak gek 3 taun lagi mlaku bawa kendhat ewor. Iki kowe ape nguwet tampar tenan? Nguwet tampar ora cekelan. Cemen penonton do ngerti. Do ngerti, kok nyeseni wong-wong lho. Aku jak terus ya. Nah karena penyakitan tau ora kowe. Nantinya penyakitan juga tak jalan agak penyakit tak jalan terus. Terai bos kowe dan terai nyekar apil tapi ya lecah. Kowe yang gini ngomong di penyakitan ini kira-kira iku Pak Klawar penyakitan tenan piye. Niate u ngejak aku ning ketoke ngancam pati, Mbok. Lah ono upamane sok tanggal 14 13 main lho war ketoke jek kuat melu main ta ora awakmu kok do aboh kabeh. Lho kowe sajane matami katara apa tenan? Lah iya lah. Aku nak ngutangi dagang sing wis tuwa kan wedi. Mripateme aja cerung-cerung ya, War. Potom gedhi aku ya wedi ah. Sapa sing tuwa? Lah kowe. Ora didos. Iku lak tuane pari le, War. Arani nek tuwa-tuwa ndi karo Pak Am? Ya tuwa malah tuwa Mbak Am. Bas bagi aku tunggale dagelan sak ngomong aja. Nah, kowe kan isen dan ndek nang ngrutang wis tak peti wis wor iku wae ora jaga akeh. Lah ngono lho. Padha dagelan ora sebab sak anggo ngomong kok kono terus aku ya. Iki lho sekseni wong cabean kabeh iki lho. Cekli. Ketoke bosku rek tenanan iki ndak iso tenan lah caca. Tidur tampar. Kowe ngalah karo bos Bagiot cek men ora didongak-dongakno penyakiten. Iya. Oke nek iso nek ketoprak barang nggih ana snack sing isine segane ade plastik. Lah terus. Ga mulai demok dipakano bebek. Niku ndekane kapoke tak ngenekno lho kowe iki ape makane bebek apa bojo mbok kon adol kerupuk. Cekeli dal. Ape nguwat ning dhuwure tampar? Wah. Tak dhuwur tampar. Nek glundung aku ora melu-melu. Sekenceng. Bos. Sok tanggal 13 ketoprak mesti meneh lho, Bos. Ngedur nek. Lah iya. Para dhuwur, Dal. Para dhuwur, Dal. Sekseni wong kene kabeh, glundung aku ora melu-melu. Tekan kowe kudu tanggung jawab lho, Pak Jari. Nek ana glundunge bagi coklat glune melu tanggung jawab. Ora sulap, ora sikir. Heeh. Sekseni dana cabean iki lho. Ambek kedep mata ambek ngene lho. Kok tak antem sajen iku malah menciring. Abu apa ya gandane ora enak. Aduh, masuk. So, nak ora enak tempo serot. Bayaran 12.000 karo rokok sukun sepelatae mbok keprak-kepruk ngene. Ngenyek rokok jarum mari sukun. Larane mek Pak Jari rokok jarum. Loh,
rokok dikai rokok pak jari jarum kan aku nambahi sukun putih kan api-api uang lewor mang sukun putih mang tambahan iku dhewe kok tukok napa utang ada utang ada orang kan usahaku sing penting gak nyaur utang rawes lah mang keto luwes sapres mbok bono tas sampe mbok go ngeki wong mluku piye cekli dal iya ya bas tes dure ngene kak Isa lundung ora melu-melu aku pok